engko dimampatne. Ingkang keparengipun dimanfaatne karo sakne nggih. Gedang go payungan udan deres andom katresnan banyu netes ing pipimu tak usah nganggo jiku nuwun sewu kula menika wakilipun Pak Suradi Ngrecak sopir mekaten matur nuwun mabur dhuwur ing angkasa lunga tanpa ninggal asma pupus gedang saya lanas maneman kan dadi klaras tresnaku ora kok gagat mane-mane man tapi dadi gagat aku lali marang asmamu yen jodoh sebut dalane mugi Gusti manggehake gedang tayungan kekateres ngandung katresnan banyu netes ing pipimu tak pegang godrijiku pupus gedang omah lawa suwe-suwe mekar dadi amba mabur dhuwur ing angkasa lunga tanpa ninggal asma pupus gedang saya lanas mane-mane gareng dadi klaras mane-mane man ilang tanpa tilas saiki
ngendi manggonmu aku lali marang asmamu yang jodoh sewut dalane lonur mugi Gusti manggehake ing trotoar pinggir dalan anyar nalika lampu-lampu ratan sumunar ning kono atiku tak samtilayu Ewti wis ora krasan kapang lelangenan ing dalan anyar Kakang Mas Tresnaku apa isih ngenteni baliku najan tumpuan sewu tresno rasa kangenku saya ngrembaka kalih saking grudha rencana tresno mengko bakal citra sawangan kae kembang mekar indah katresnan arep ngambar-ambar lakite padang sak dhuwur dalan gedhe latihan tumpuan sewu tresno rasa kangenku saya ngrembaka kalih saking grudha rencana tresno mengko bakal citra sawangan kae kembang mekar indah katresnan arep ngambar-ambar lakae langite padang sak dhuwur dalan gedhe monggo Pak Nur dipun lanjut Ki Nur Mang Nuwun sewu Bapak Thayyib kula aturi mlebet wonten pasewakan mriki monggo